Lagu lagi. Tangannya di atas semuanya. Sampun boten enten tenagane nambang imbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak kelaran ngempet hati tangisan rodo panguripan bakal tangan nanging mbok bareng-bareng sapa to sing pengen koyo ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora aku ra maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku rong iso pipi nyanding kowe butuh keragat sedangkan aku iki wong lara wis kalah rupa rasuke bondo cintaku nek kapaitan gedene rasa aku pancen ora sempurna Kesia Audio, terima kasih. Kenapa wong kiri selalu dicampakan nanti kini rombongku abaikan ketaunan kepikiran selalu terbayang-bayang meski disepelekan ku coba mengusahakan seprono seprene ku berjuang cintaku takkan pernah lekas
tiada tandingku pastikan happy ending. Sempurna gampang terluka, tapi yang wis setia aku juara. Coba sabar sedih, baik perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita bisa membuatku bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wes kap setia aku juara. Coba kawangan sidik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia. Ini bisa membuatku bahagia. Tamune rong teko marai Mbak. Tamune ruwet-ruwet. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Ngombe lele mangsane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku boyo sampun lenesu kabeh iso, rasaku tuh kanggo mecucu. Emanen paras bagus murah beda karo atimu. Rungono kembangan manisku. Dosanya ngabukten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku. Tapi ojo sumpah ono dino liyane, tetep upayake bodo piye carane. Rasaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, senajan kahanane budal. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Alah rakyat sepurane Mbak Tin. Gitu ora ya? Terima kasih Mama. Mama mau naik. Naik aja Mak, lewat mana sayang? Lewat sini. Sebelah kiri, sebelah kiri. Donatur boleh masuk ini. Udah masuk aja. Terima kasih. SBM. Nyalain diri, nyalain diri. Cintaku boyo sampun lenesu, kabeh iso, rasaku tuh kanggo mecucu.
beda karo atimu rungokno ayo mas kembangan manisku Ayo sayang. Duh sayang ngapundene saestu yen sering segan nuruti apa karepmu tapi aja sumerlan ana dina liyane bakal tak upayane kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ra goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana kancatine saben dina Ayo sayang ngapuntene saestu yen teresa nuruti apa karepku sumelang ana dina liyane bakal tak upayane kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayang ora bakal goyah sajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana kancatine Terima kasih. Bella Yo Satrio Darmo Budo ayo Tareta Tanyota Cuk ceritani sing paling larani nalika bapak lunga iya lagi keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana si sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan yo ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene satu bapak anane
Duwuran